curiga. Lagi mlakune kok kono kene wis kaya ning dhuwur matras lho kok. Lho. Piye to mlakune? Coba Nduk, mlaku rono terus baline Nduk. Tak, Eka. Mlaku rono terus baline ya mentaran mlaku. Rono. Mlaku rono terus ngene. Nah, baline ne. Nah. Lho, kaya ngono Kok beda ya? Kok kono rene mau kaya golek mungsuh iki. Iki kok rada halus. Mula nek ngerti anu kenalan sik, mbok menawa niki cocok. Ya mau iso mau wulan mau ki wah. Ora anu. Jenengmu sapa Nduk sayang? Wah iya. Nggih, kula Eka prihatin ningsih, Dek. Ditakoni nganggo weh. Burung kenalane. Omahmu ndi Nduk sayang? Oh, menika saking Sragen, Pak Dek. Wis ora usah suwe-suwe genah sentet iki. Kabeh kok ora cocok iki lho. Ora cocok mau kurang sesendok iki sentet. Seragane ngendi Nduk Eka? Nggih, menika Sragenipun menika kula Sukodana. Ya ora. Ya ora. Piye ta? Kaya ngene iki piye wah? Sukodana. Sukodana. Ha kowe saiki ya sik manggone Sukodana apa manggone ndi? Wonten Solo menika sakniki. Solone ning ndi? Wonten Solo. Wonten anu seni Indonesia Kowe iki- Surakarta menika. Kowe iki ditonton wong akeh kok gemremeng kaya tawon. Oh, sing mireng kene nggih jelas kok jenengan. Sekolah ning ndi? repot. Nggih menika wonten Institut Seni Indonesia Surakarta menika. Jurusan apa? Jurusanipun menika kula karawitan. Oh, cah elok kerawitan. Jelas ngene kok iso gembrembeng. Oh, berarti ngetarani kuping silian nih. Kuping silian piye? Kuping kok silian. Kuping lho ora ngerti kuping silian. Kuping silian iki titikane apa kuping kedhian wekku dhewe kok. Ngene iki asli genah to. Oh, iki Ya asli. asli. Ya asli kabeh to. Wah, coba sing iki. Piye? Ya to. Aduh, Oh, ora asli ngono kuwi. lho kok ketara asli. Iki asli wekku. Asli iki lho kena. Lah ya iki ora silian, ki ora silian. Coba. Aduh. Piye? Oh, dadi nek dijanu aduh iki silian. Silian. Iki kupingku ya silian. Gak iso. Oh, iki ora apa-apa ta? Lho. Muhrim haji tidak boleh menyentuh lawan jenis. Tidak Syukur. Tidak boleh. Haji harus ingat. Mulane kadang haji iki abot. Niki lapor Pak Har, ngeten niki. Ya nanti kendala haji demek pon boten muklim. Mak. Nek jenengan nitik katuranggane Apa? jenenge Eka. Artinya apa, Mas? Eka genah anak nomor 1. Ora nek dioncaki. Eka Eh, elok isih cilik wis golek duit. Heeh. Terus kane Kaya ngene iki genah 1001 ora ana tunggale. Terus A. Podo-podo. Aku yo seneng ngene. bales. Ora akeh kaluyane. Nggih, kuwi dilem ta bales Mas Gareng balesen. Gareng. Gareng, ga. Heeh, kuwi apa? Gae lho, raine ketok putih kaya sapi. Terus Terus reng. reng. Oh, lah iki. Ngapa? Rupane kaya gorengan. Wis dilem kok kaya nek sapi digorengi lho. Anggere putih aku kelingan terigu aku. Aku ki arep muni wong aku wis kaji. Engko darake aku kene yen ora muni kok timbangane tak ampet ya dadi stroke. Panjen kowe iki Ngapa? diampun. Astagfirullah. Astagfirullah. Nah. Ya Allah, dosa napa ingkang kula sandang ya Allah. Aku sapoke kumpul wedokan ngene iki lho, kisuh aku. Wedokan wanita. Nembang lho. Nembang, nggih. Ayo nembang. Slendro. Sok menehi hidepe diukur gegeden hidep kuwi. Ora masalah. Bloket mau sirahe kok dingklo, bae Karepku gedhen hidup. karepku ben anget ngono mripatku iki. Omong anget wong hidep kok dawane kaya sapuduk. Ayo nembang. Ayo. Gubuk asmara bawani. Wes, bawani. Ngelmu iku ngono ya itu. Ayo. Nggih. Ayo nembang. Ngelmu
Iya. Ngapa? Suarane luar biasa. Sabar, Kak. Luar ekspresi biasa. wong seneng ki dhewe-dhewe. Lho, kok nesu ki lho. Aja Luar mutung. Aja mutung ndak elek. luar biasa. Bathok bathok bolu. Bathok bolu isi telek. Wis. Menyae lho. Isi madu. Madu. Suaramu luar biasa. Yo, Lagi sak ret lu aku wis nitik. Suaramu mesti apik. Yo. Wis aku kudu arep kembung. Unjuk-unjuk. Ayo. Kelakone kanthi laku bocah ki ning dhuwur panggung kok pelayan kaya kucing karo iki ae. Kowe ngartalem kae. Plok, kok ning kono kaya numpak angkutan ngene lho. Kowe Wah, wis bocah iki. talem. Ayo rene. Suaramu apik. Wah. Ayo rene. Ya. Ya. sedih aku. Mau gur sendat saiki neratak bocah iki. Kowe suaramu luar tak lem kuwi suaramu. Ya, ning wayahe nembang ya nembang kok iso diucek aku ya wedi ta. Loh, lah wong iki aku gemes so. Kayak kira sapi kok mburi kono rene. Ah, sapi cokmu iki. Wong kene iki gemes kok suaramu. Tenan, tak tunggoni ya. Ayo. Iki ndang bangok kok malah kluget-kluget kaya uret. Sarapane Ayo. sarapane cacing bocah iki. Sik. Lekas lah. Sampeyan ngerti ra kon nembang dadak obang ngerti ra? Apa? Lali. Lah, Cah. oh, lah. Petikane iki lalen. Lho kowe iki mahasiswi lho, kowe semester piro kok nembang lalen iki? Semester 6. Lho semester 6 kok nembang lalen. Lha menungso yang ora entuk lali. Oh iya. Panjenengan padane jenengan mboten tau lali. Lah ya aku cerdas kok. Ora utek. Bocah iki. Kok sik Mas, kowe nyeneni iki kupingku sik bosok. Kowe aja wani-wani karo Mas Gareng lho. Kowe wis tau kualat karo Mas Gareng lho, aja wani-wani lho. Kowe arep ning Semarang ning stasiun Pedasuk mandi omongane Mas Gareng lho. Telepon Pakde, kula nyuwun ngapura Pakde. Kula ajeng teng stasiun Poncol mboten ketemu. Mula aja kualat kowe karo aku. Lho golek stasiun Poncol kok ning stasiun balapan Solo iki ngopo kowe iki? Ayo. Arepku arep belok. Alah wis nembang. Arep belok kiri, lah kok nganan tanganku kelingane. Iya. Lekas. Lekas lah. Wan. Iki nyolong pethek bocah iki yen Kiai Lawas mesti tesih nganu nggih sik sok ngapalke swantenipun pesinden unggulan Kinarto Sabda Bunga Tirah ngeten iki. Yo tenan kowe kaya Bunga Tirah. Apa iya? Oh, alah lambemu kono nggih. Bareng dilem ngono to apa iya. Jenengan berarti nggih nganu menika Bupatmi. Bupati. Lho, Oh, kowe Bunga Tirah, suaramu kaya Bunga Tirah. nggih jenengan mboten tumut Bupatmi. Wis edo ngon melu nang ndi? Wah, ndongake elek. Eka telek. Ayo lanjut. Delincong. Ayo. Sekasnya Plok, tanganmu biasa ra iso to? Kok kaya nantang gelut. Wong nembang wong wedok iki lho sing halus ngene lho. Wah, Ngene iki, ayo tangan sing apik. Ngene ning kene ning ngene. Ning ya kene mudhun. Nah, mulai. Ayo. Mesem. Ayo, Mas. Tegas. Nano. Nah, mesem sik, mesem. Bar nembang guyu. Nah. Yo nembang nek saiki. Setya budya
kon guyu kaya wong disiksa lho. Pangagesing ora anggo. Wah. Ditayupke gubuk asmara sing beksa Mas Gareng. Kuwi Rama loro digendangi dangdut ya, tabuhane ngerangin kaya adate. Sing cetok kendange. Kempul slendem. Bunang tenang, kok pas jam-jaman balungane lagi melu. Ayo. Kedok. Yen liwat aku joget ya, ayo. Ayo. Goyang kerajaan kubis. Iya Mas Gareng, jogete piye? Iki bocah iki genep apa ora to? Ya genep kuliah kok. Aku rumaksaku wong semester 6 kok joget kok ora pas si Romo. Iki malah pas kene iki. Wis ora urusan, sing penting bayaran. Dipaske Romone pengendange. Contoh kaya Mas Gareng iki. Yo. Nenanen anan joget. Lah. Ayo, kowe. Aku ya iso. Ayo. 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 Oh. Yen Tanganku gelep. Kalau kebayakmu gedawang. Ben anget. Ayo. Ayo. Ngayo. Sing nyanyi yen liwat aku Oh, tolak. Ana kok ngene. Lho, Gua iki rono kok paham lebu. Guae rono. Heeh. Lah saling melengkapi. Mangkan rono terus aku rono.
Ya wis, ben sak karepe. Sak karepmu pluk. Ayo, catetan yo. Catetan satu Esek. Aku kan jadi karma makasih terus.